Ya no lagi wingi koyo sampean ya misale. Wingi sampean jere kan mari ganti seker bareng. Nggih. Ya, seker kan urusane karo mesin. Nggih. Ya kan. Lah sedangkan sing perkara buandang-bandang berbentuk kan sistem injeksi. Nggih. Iku wis beda maneh. Terus sing krok-krok-krok-krok CVT. Lho, wis beda. Ha wis enggak jalur iku kan. Enggak ana hubungane karo kono. Engko gorong maneh sing jenisnya vario ngono kae. Gawe banyu. Engko gorong urusan karo sistem pendingin. Nah. Lelek pas jebol kabeh gak ngliwet awak dhewe. Kabeh niki apa ngono. Ya, kasih dong liwat kue, jelas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel Mas Mo Otomotif. Menindaklanjuti kasus Vario, Vario mana? Yamaha Miyuchi sing salah apa? Salah penanganan kemarin yo. Ini kita bongkar si CVT-nya. Ini tampaknya sudah bocor oli, podo bocor dari sil askrup tampaknya. Ini langsung kita coba dihidupi bae. Masalahnya apa? Suaranya dari sini. Dari belakang ya, dari puli belakang. Ini mungkin selidengnya aus ya, ada kemungkinan selidengnya aus ya. Terus untuk suara ngoke wuk, coba kita kasih lilin. Suara wukuke sudah hilang ya, tapi memang dari belakang. Ya suara wukuke hilang setelah dikasih lilin ya. Ini mungkin puli belakang ini. Piye? Kayake puline mburi anu iki apa? Puline. Heeh. Slidinge koklok kayake. Sik dicoba dulu tak cek gesek. Tak kayak kalau desa. Ya lah, lagi lo kayak gini lo sliding ini. Ganti nih.
ganti rasa didandani iki. Sing biasane. Sik. Aku ora apal iki. Biasane sing blonjo bojoku soalé. Lho koyo ngene-ngene lho, ngene kan. Bekasi lek bungkari betel ta. Nah. Golek noken as di apa baute di betel ya kaya wek sampean kuwi. Nggih, ta. Anune. Total. Gini ta? Nggih. Iki butuhe kan digawe anu to. Digawe nglungguhne sapa? Gir sentrike, gir noken AC kuwi. Soale lek iki wis brindil ngene iki ya ora iso senter malian gire. Engko alat-alat ngene iki lho. 40.000 lah iki. Iki cara digawe wis selawase. Blenger gawe jan. Kuat nggih niku nggih ya. Kuat. Kerjane ya luwih gampang to ora ribet. Duh, acur leading iki ganti iki. Duh. Parah iki. Duh ya. Iki lek orisinil yo. Mahal. Iki nek sampean pengen hemat yo dikek imitasi. Soale lek orisinil kan bijian yo. Ikine nukokne dhewe iki dhewe. Terus engko gorong pene jero iki kan jebol pisan. Jebol iki tutupe iki engko yo ganti dhewe. Terus pene jero karek amoh ora. Tapi lek imitasi langsung sak set ngene iki. Kira-kira pisan? Satu seketan malam. Jadi jalan sehati mau. Antara sak mono satu seket neng rong atus ya. Emang beli ini kok aman ya? Beli. Nah, beli. Pengganti niki buat pengkalih kulo, kulo ganti rian terus kulo dandan. Ini ku kacak pirang minggu ini ku pedot. Karena ada IP kulo diganti malah, ini ku tembilir. Nah. VBL sih aman sih. Yo, mergo VBL gak awet iku krono kan yo pengaruh teko iki. Teko iki. Soale kuwi ne wis kaya ngono. Cek ngarep bae cek bisa. Roller. Si aman, tidak masalah. Iki wae yo sak set enek iki. Iki wingi sakjane sampean nek ganti VBL yo sak set ae jane soalé napa? Rollere benjo pisan. Sampean wingi lho jere ganti VBL ping pindho. Iki jane winginane diganti pisan kalian sak set. Kan wis benjo-benjo iki. Terus ini selidingi ngarep iki sajane ya wis mulai awus kan iki ngentong tapi ora masalah sik nek digawe. Sing penting selidingi kuwi mburi, leding mburi ganti. Ki rollernya sementara ben iki sik ae. Nggih, ben iku mawon. Iki gak apa-apa dipasang sik gak apa-apa. Lho, sing parah ya iki.
iki lek orisinilan yo memang yo larang wis ngalah-ngalane wong ganti seker ngono kuwi. Makane lek nggowo motor kilo karo sile kilo bocor sil askruk ngarep gila. Mari diganti iki ya. Kang ngerti. Diku ganti ku karo sliding iki kok wis penak pisan. Tinggal rian ya. Kira-kira kapan Mbak ini jadi semuanya? Soalnya niki nang montore engko sore mari. Oh nggih. Engko tak kabari SMS. Wingi ninggal nomor telepon enggak? Nggih. Nggih. Ana iya. Tak kabari. Bang mriki arek kula niku tak bingung soalnya kan tiange kan ngengkene kan injing ta mbak ning montor. Heeh. Tapi nek bare ning montor munyune urung gadhe bingung. Mari mari. Mari. Iki mung kareng garian ya, Pak. Sorengku tak tinggal nyelani Supra nga lho. Prakit iki ta? Heeh, brebet-brebet kuwi. Tapi mari kinggo sore. Nggih. Nggih. Monggo. Bu, ganti sledenge Miyoshi, Bu. Kondi mang, kasus emang. Oh yo, sudah dibersihin semua. Iki, apa kampas kopling. Terus pokoknya karek masang. Terus ganti. Puli. Kuline masih yo mitasi ku sik tahan lama iki tergantung sing gawe ku lho tergantung sing gawe ku lho. Lho puli iki lek mitasi kayak gini. Besi seret seret lho. Iki lek gak di bongkar maneh ora awet iki. Iki dicopot lagi ditambahi pot jenenge stempet. Yo kan. Dek jelen-jelen kan. Garing to? Yo garing. Iki lek gak ditambahi ora awet. Dicopot duwe luwe. Tuh garing kan di dunia. Gila yang ganti ini orisinil ini anu apa jenenge? Bijian temune oma kayak anu. Malah ngoten ya, padahal orisinil malah tambak-tambak gitu. Ceran niki tuku dewe. Nen niki goreng-goreng ini niki goreng sil ini tuku dewe-dewe kan bijian. Ya oke. Okay. Temune oke, okay. Pokoknya iki taruhan ganti seker. Ragate akan iki dimane ganti seker. Pokoknya gawe motor metik terus injeksi. Iku yes kudu siap ragat. Oke okay, ngono iki mang. Soale padha karo bandingane iki
nek motor manual ya, katakanlah Supra apa Grand ngono kae, iku bandingane motor telu ditumpaki bareng ngono lho. Jadi iya no lagi wingi koyo sampean ya misale wingi sampean jere kan mari ganti seker bareng ya, seker kan urusane karo mesin ya kan. Lah sedangkan sing perkara buandang-bandang berbentuk kan sistem injeksi iku wis beda maneh. Terus sing krok-krok-krok-krok CVT lho wis beda, wis gak jalur iku kan, gak ana hubungane karo kono. Engko gorong maneh sing jenisnya vario ngono kae. Gawe banyu. Engko gorong urusan karo sistem pendingin. Nah. Lelek pas jebol kabeh gak ngliwet awak dhewe. Kabeh niki apa ngene. Ya kasih tuh ngliwet kuwi jelas. Soalnya pas kita ngelilingi kepepet boleh baca kertas bengkel terdekat atau lah. Soalnya posisinya sepeda motor ini kan rotol dah. Anu di duduk nih mesinnya. Dalam teng anu niku. Sendirian ke pasir niku. Kotlet tengah sakit. Nah, motor injeksi soalnya yo, yo kudu bener-bener paham awak dhewe ngene lho. Nek gak paham yo tambah. Ngono kuwi salah kedaden ngono kuwi. Soalnya wis full elektronik, wis nggawe software barang. Kayak ini sampean wingi indikatornya lampu mil iku lampu sing kuning biasanya lah error kan nenek sing nyala atau kedip-kedip kuwi. Nah iku kan juga mesti, gak mesti nek error mesti kedip juga. Ngono lho. Engko lek ketoke kono gak nek kedip. Tapi montore bermasalah yo yo kudu nggih scanner, gak nggih scanner yo gak eruh awak dhewe gak ketok. Mati-mati piambak kan? Iya. Maksudnya? Dia enggak kejadian ini mati piambak kedip-kedip nih gue. Yo, nek kedip-kedip, misalnya kedip-kedip, terus pokoknya nek indikasi kedip-kedip yo. Iya. Yo sekarang ngitung nilai ini kedip-kedip itu piro, itu kan bisa menunjukkan permasalahan. Nek kedip, tapi ini gak kedip yo petan. Petan gak iso iki tebak-tebakan motor-motor ngene-ngene iki ora kaya jamane motor biyen. Ngene nggih tebak-tebakan kok sekali salah tebak ya to. Kadang kala kadung diganti ternyata penyakitnya enggak waras. Ya tambah abuh awak dhewe. Ya kudu bener-bener dipastekne soalnya kan sepir pate barang regone kan yo larang. Pokoknya sekali analisa kleru biaya bengkak wis kuwi jelas. Aku gak wani umpama wong takok iki apane iki apane ngono yo gak wani aku. Yo didelok sih wis ngono. Soale komponen siji lan sijine saiki iso nimbulne penyakit podo. Ngono lho. Berbet barang kuwi koyo berbet ya sih ketoke ya sederhana mek berbet ngono kuwi tok. Tapi kan ya faktore macam-macam. Koyo mogok barang ngono kuwi. Ketoke kan ya sepele kan sederhana. Bensin tak ya mogok. Busi mati mogok, koil mati mogok.
macam-macam. Pemane kena injeksi tambah wakil kan masalah ini penyebab ini. Mitasi, mitasi murah. Nek orisinil ya cik, orang atau saya ketan link. Dan kereta tali ini 759 sing malah kurang 60.000 ini kan bener 800. Heeh. Silklat blok piston pipit detektor. Mana besok gue enak dong lebih nih sih, sak widik dong. Berarti yang ingin menang double. Ini lali. Bu, oleh sak liang sing ini oleh rokok kondi.
lek panas anu rodok muni kasar klik-klik soalnya anu ning ngono iki lho. Mitasi. Noken as. Tapi ra popo. Gak popo cuma yo yo muni ngono tok wae. Gak popo. Yo saitik ngene sampean kadung koyo ngono. Lah nurut iku yo oke ya. Iku misale sampean kok meneh-meneh pengen halus katakanlah yo. Yo wis kuwi ganti noken as kuwi. Kuwi noken as sa pelayune barang kok wis beda lek diganti. Imitasi yo untung-untungan soalnya bisa-bisanya.